Nepangaken kawula Dini Dwi Pratiwi badhe nyekar tembang micir laras pelok patet barang. Sugeng midhangetaken. Titilarasipun lulu monem nem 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 monempi molu mopi monem monempi monem luro ro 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 luro pi nempi rolu ro pi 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 rolu lu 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 nempi ro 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 lu pinem. Cakepanipun pomo kaki padha dipun eling ing pitutur ingong sira uga satriya arane kudu anteng jatmika ing budi ruruh sarta wasis samubarangipun. Maknanipun sekar micil. Pomo kaki padha dipun eling duweni makna doh anakku tansah elingo. Ing pitutur ingong duweni makna marang pitutur saka aku. Sira uga kesatriya arane duweni makna sliramu sinebut satriya. Kudu anteng jatmika ing budi duweni makna kudu anteng lan becik budine. Ruruh sarta wasis duweni makna sabar lan waskita. Sangu barangipun duweni makna ing sakebehing prakara. Matur nuwun.